Oh, telek. Ndara werku Dara. Ngampiri aku cetha kae sek nampa pengendikan. Cetha kae mung bangun miturut karo Bathara Guru ya. Tak malih wujud ora garib-garib. Ora grab-grab aja takon dosa, Prat. Tuapuk raimu ramengot aja takon dusra. Keparat tok Bathara Guru. Manine ngapusi karo cah cilik. Ngakon sekolah sik rasah takon bapakne sapa. Ora ngerti po. Aku sekolah le mulang bapak. Senengane kok ora. Aku mung takon bapakku asline sapa. Wong tuaku jenenge sapa? Aku wis nek dikandani iki jenenge iki. Alamate RT iki, RW iki, kelurahan iki, kapanewon iki, kabupaten iki, provinsi iki ana ing KTP-ne ngene iki. Ngono kok dadi. Bagong kita ki dumadi saka Ayang Beb. Saka ayang-ayangane Kakang Ismaya utawa Kakang Badra ini. Kakang Badrana ya. Kita kuwi ora duwe bapak, ora duwe ibu. Ora bisa. Menung saya mesti wae diciptakan kanthi serana biologi. Kangane carane iki mung pahit kaya ngene iki mung omong kosong iki. Sapa iki? Wah, lah iki sing tak goleki. Sampane teng endi wong jare ngenteni ning repat kepanasan nak goleki metu malah ilang-iling ora roh aku. Ha ya ngapura wong aku ngeyep gong malah jan wis repat kepanasan panase ra sebaene. Lah nggih kaya karang papan sing jembar tur panas. Lah iya ana wit-witan. Lah iya. Kepiye kabul kawusanamu nggonmu nyuwun pirsa marang ngersaning Kakek Manik Maya. Lah ampun pahit. Pahite lah ngopo? Meng nampa dipethok randang dilunasi. Oh, kaya ngono. Anu. Kula niku takon bapak kula sinten. Neng kalih pukulun Manik Maya kalih dewa-dewa sanes niku meng wangsulan. Bagong kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Kakang Ismaya. Kita kuwi ora duwe bapak, ora duwe ibu, kita kuwi ora dilairake saka nggo garba. Ha mosok wong ambu kula wis hamis kok ngene kok. Kuwi mergo kowe urung adus. Napa? Iya. Senengamu. Wah, jan wis ah. Pokoke niki kula tetep nguyak Bathara Guru. Ing atase Bathara Guru ku pirsa lawan Mubamo sing titah. Wing ditakoni bapake Bagong sinten kok ora ngerti niku ateges pun bohong. Lah karepmu kepiye? Tetep ajeng kula yak. Ya nek pancen kuwi sing dadi tekadmu, kuwi sing dadi krenteking atimu, aku nyengkuyung karo kowe Bagong. Wes lungguh kene nek dewa tekan kene. Prepeki omongi apik-apik. Nggih niki tenan lho rail batin lho iki, Den. Lah iya. Mamuk suruh mrutuh jeng mrutuh. Ora pangling kaya Antasena. Eyang Bathara Indra arep ngopo? Kok kita lungguh ning kene? Pancen aku sing ngetutke karo Bagong. Lah dalah. Bagong mau matur yen to ditutke karo bojone ngaran Dewi. Dewi sapa mau? Ah, serasa diomongke. Omongke mawon nek gara-gara. Wih lah dalah. Antasena kita aja wani ana ngono. Lanjur karepe saiki piye? Nek pancen kita arep wani kelan panjenengan ulun
Terus sak mengko panjenengan ulun sing ora narimakake. Gong. Lah kowe gawe ulah apa? Ulah napa to? Kula niku mung takon bapak kula sinten, ibu kula sinten ajeng kula sembah ning dewa ora nuduhake niku pun ngapusi. Ya wis tandang ana dhewe. Mengko ndak disenggo aku ki bocah sing ora duwe tata krama wong udu perkaraku kok wani nganu. Wani melu wani nyentrok. Nggih pun lenggah ngriku mawon. Piye pukulun Kasina? Endra. Pukulun Endra? Iya. Kita gelem bali ora? Sesuk ora bali, yo saiki ora bali. Wangsul kula nek kula pun entuk kabar keterangan sing gumathak. Gumathak. Sing gumathak bapak kula sinten jenengipun? Niku men bapak kita ku ya Semar. Ya Siwa Semar utawa Siwa Ismaya. Mboten nika niku bapak sambungan. Nika senes bapak kula pancen kita wangkut. Terus sak mengko ditakon dosa ulun sing bakal tega lawan panjenengan kita. Mbah, pun Mang wah wangi den ya engko tak wangi. Welah dalah. Kita pancen ora gelem bali ditakon dosa. Ulun wani kelawan jeneng kita. Pun Mang maju sak isa kula tak ladeni den. Mon sing garane. Wes dan ora wani aku sikile antem wah niku nek mboten sampean wangi nek mboten sampean wangi mengke kula meng kabutan lanjur karepmu piye nika le men kaya Petruk kaya Gareng heeh nek mungsuh kula panjenengan nang slupi awak kula oh ya ngono apa piye nggih pun kula tak nahan napas jenengan nang slupi awak kula ya heeh wis ngapa tambekan nggih tan samar pamoring sukma sinukmaya winasya ing asepi dan mpun wis nek pun ngeten iki muga-muga engko dalange ora lali piye wingi tanggal 3 lali ora ditokke sampean ditakoni kanca-kanca Antasena ndi sesuk disengke ora kaya ngono ya ora lali kaya nggih mengke kula kan medal nggih. Lah iya engko tak metu sak gelemku dhewe. Sing bener ngono kuwi metu ki sak karepe dhewe. Lah iya. Ayo engko nek wis wayahe. Lah nggih kabane nek pun wanci. Lah iya. Wis kono maju mungsuh dewa. Nggih. Ning eling nek ngantem dewa dada medun. Dada mentok, dada medun. Dada medun. Dada munggah ora entuk mergo kuwi neranyak ora entuk karo dewa. Kuwi derajate luwih dhuwur saka awake dhewe. Oh ngaten. Lah iya. Wis kena maju nandangi dewa. Ampun tandengane sak isa-isa kula. Lah iya. Sing tenanan. Ayo. Waduh. Maju ayo. Waduh, jarang aduh, ya. Mati kowe. Aduh. Alah.
Dan apa jarane ora. Wah ngapura ego ngantuk turu aku. Wah teleke. Kon temandang malah turu. Mula kula diantem isih mencelat. Kula ngantem mesa ora kenek. Ha kowe ngantem nggo napa? Sirah wis diomongi dada medun. Wah jan siap nek kula diantemi dewa ora apa-apa. Nek kenten Bathara Brahma nek kula tampani geni ora apa-apa, ora bakal ngobong. Siap. Ampun turu lho. Iya. Masih turu menak tokke kamburi. Aja. Men gluprut mbok men. Aja sae. Wah tak tandangane dewa wae. Tangi. Ya. Rapopo. Ayo rapopo lah. Ora apa-apa. Buri. Ora apa-apa. Iha. Waduh, apa jarane? Iya, pelurut sisan. Hei. Oh. Wah. Iyalah. Lho. Kenapa kan? Wah. Iyalah. Ngowok berangkangan. Iyalah. Atret sik. Dewa kok atret barang. Ngopo berangkangan? Iyalah. Keneng kain lorone ra jamak-jamak lho. Yo kene. Bagong tak antemu. Wah, ora ngrasake. Bareng kono bales. Iyalah. Gon busi sak geleme dhewe. Iyalah. Wah. Ono kon mijeti bojomu, jengkulmu. Senengane iyalah. Weh lah dalah. Bagong sing tak tampani grine ono ora kobong aja takon dosa. Pasti. Ya pakete. Ayo. Sing keri kok wangkot. Pak damu ora gelem lunga. Paripaksa tak uyuhi. Modar dhewe wis men. Oh, mlayu-mlayu Bathara Indraprata. Wah. Wah. Bathara Brahma melayu-melayu. Muter aku, Kang. Wulu lah ngopo? Bagong gak tampari geni malah ora kobong. Malah nantang-nantang keparat. Wah, geni sajak disebulke bali nyang aku kabeh.
salong enek sing duyui barang. Wah. Bocah kok edan ora. Mingkira papakne Krip Bagong. Siabut nyamu. Ayo. Iya. Bagong Yamadi Pitahus Yamadipati kowe ora tata krama karo dewa. Gunane apa? Hah? Gunane aku tata krama karo kowe? Dewa semono ora nek ngerti sapa bapakku kok. Semangkean kowe. Oh, antek kaya dewa kuwi dadi wong sing paling sugih. Jare Blandar bali marti kundhae jati kok ming maoni. Jare sofa templek Pradama jebule sofa Slendra Sanga. Ora sah ngece kowe. Ora ngece ning sak nyatane kebarat Dewa 100. Apa ya? Embo. Bathara Guru maneh kene ngendi dununge bapakku ora nuduhke sapa jenenge bapakku rawe-rawe rantas malang-malang putung. Kowe ladalah kowe ngeyel wae. Bagong terlahir ngayal. Oh. Sak gelemku kok ngayal sing ngayal aku kok sing anu kowe, ha? Kowe ladalah wah jabut nyawamu. Jabuten ya nek iso. Awas candak sirahmu. Iyalah. Bocah kok lunyu wae. Adusku ki oli. Padak kera. Renak candaknya udus. Jabut nyawamu. Wadalah. Mutar kowe. Ayo. Isa ngapa kowe wis nek tak ngonoke ya. Nadyan to kowe digdaya, kowe pinter jero langit ora bakal iso nek wis tak jabut nyawamu kaya ngono kuwi. Duh, kena akeh semute. Welah dae jan wah. Jarwo Pak Carik arek ngapa? Pak Carik dengkul kita kuwi. Ayo kita gelem bali apa ora? Saiki ora bali, sesuk ora bali. Baliku nek nganti aku ngerti jenenge bapak. Ayo, Pak Carik arek ngapa? Ayo bali. Ora gelem bali, Pak jupuke pulpen ro buku tulis. Tak kon nulis sing cilik-cilik, ora cilik-cilik kethok bayare. Keparat ana bocah ora gelem bali. Ora gelem bali. Wah lah. Ana dewa dintuti sasae. Ora sampean ora lunga tak entuti. Padake aku ki murid Pak Ipong. Edan ambune ra sebene. Kene nang sawen mau tak bangun. Mau bali ora? Duh. Bali mboten welah dalah. Aja takon dak kandhak ewang pipun manek kaya kowe. Aha. Waduh. Wah.
Yana Dewaya nuntuna wong abrang. Wong abrang jas padha sar-saran. Mangembal kayiwanganmu sawela gringging. Keparat kita kemlewat Bagong. Ayo Pak Carik pulang. Kamu jangan di sini. Sembah bekti kula kunjuk pukulun. Iya Lun Tampa, ngapunten nika wau mung guyon biasa. Kita wis kemlewat. Kita kemlewat pakarti kita wani ngosak asik. Barisaning para wadya Baladewa. Kita aja takon dosa nek nganti kita ora gelem bali. Tampanana guntur geni guntur angin. Sing bakal iso nyirnake karo kowe mangkamake pun. Bocah edan. Wah. Bocah edan. Ana kita ulun tampani guntur geni guntur angin teko mboya mempan. Sampeyan kok ora mambu to tak entuti kok. Dewa kuwi mboya mambu sing jenenge Entut. Dewa kok ngomong entut lagi iki. Kita aja ngrusak kaya ngono. Kita aja ngrusak kahanan ing Kayiwangan Suralaya. Pun janji sampean ora nuduhke bapak kula sinten Rawe Rantas. Kayangan Suralaya bakal kula obrak-abrik. Swarga dahana swarga maruta kabeh kula obrak-abrik. Mati. Lah. Ayo, amuk Surabrata. Aja takon dosana Janta Dewa. Nek mepalange karepane Bagong rawe-rawe kembang rawe. Rawe-rawe Rantas malang-malang putung kabeh saanane dewa tak entuti kabeh. Wis. Ki critane nglumpuk angin men ngentut. Yo, amunisi siap. Engko sik. Urung wayah metu wis metu kene. Wah, ditetene. Iki apa iki? Dewa oke ora tak entuti ora mlayu aja takon dosa. Yo. Koko Prabu Kresna ing Darawati sarawujeng andika Kanjeng Koko Prabu ingkang ngarayi ngaturaken pasegan panakrami mugi kunjuk marang resa paduka Kanjeng Koko Prabu ing Darawati pengayoman kula wonten ing madya pada prapting delahan Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih Kyai Prabu sakalangkung bombong ing penggalihipun ingkang araka ing Darawati pedhak wonten ing Mrajeng Amarta asung pasegan panakrami sampun kula tampi karya bombong raos ing penggalih mboten langkung salam taklimipun ingkang ora mugi kunjuk marang ngarsa paduka Yayi Prabu Puntadewa. Prabu inggih Koko Prabu kula pundi Sundaka Pangliga Murda amawah ana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kaseksak ingkang langkung prayogi rawuh ngandika wonten ing Mrajeng Amarta menika. Oh inggih Yayi Prabu sampun mboten kerang prayogi. Wah. Arasna kakangku. Sarawuhmu aku ngaturake basaku katura. Werkudara ya ndak tampa. Pangestuku wae tampanana. Yo tak gegem dadake jimat. Prayoga nanggon mulungguh ana ngarsaning bareng kakangku. Yo.
Kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun Kakang ana ngarsaning Yayi Prabu Darmakusuma Werkudara. Iya. Koko Prabu nadrengkeng rayipun Arjuna ngaturaken sembah sumungkeming mangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Arjuna ya ndak tampa pangestune pun Kakang wae tampan ana. Inggih. Kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan kaskecakna ingkang langkung prayogi arawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna wonten ing negari Ngamarta menika. Koko Prabu iki wis ora kurang kepenak praptaning pun Kakang ning Praja Ngamarta. Arjuna. Koko Prabu sakmangke damel kejet ing penggalih manahipun ingkang rayipun Puntadewa sakmangke paduka rawuh wonten ing Praja Ngamarta sengkan-sengkan datan pepuyan tanpa paring cecoling saderengipun. Koko Prabu saestu ingkang rayi nedya nungsung pawarta menggah wigatos menapa ingkang dados sabab dene jengandika Koko Prabu rawuh wonten ing Praja Ngamarta menika. Koko Prabu Kresna. Nyai Prabu, kula wonten paring dawuh. Kadreng srawuhipun ingkang Ngaraka Indrawati kelawan kadang-kadang kula para Pandhawa menika ibaratipun sampun mataun-taun mangabat-abat. Pendak-pendak ingkang Ngaraka menika wonten menapa-menapa tartentu kemawon mesti kula kedah taren kelawan paduka Nyai Prabu sak keloron nggih menika kelawan kadang-kadang kula para Pandhawa. Samangke kadarang srawuhipun ingkang Ngaraka Indrawati menika bebasan menawi mboten catur netra kaliyan kadang-kadang kula para Pandhawa menika bebasan wastra lungset ing sampiran saras pungging lautan manahipun ingkang Ngaraka Indrawati. Kadidri mboten komplit gesang kula, anggen kula nglampahi gesang menika mboten saged kula lampahi kanthi lair lan batos. Namung dipun sababaken kula menika mboten saged apan catur netra kelawan kadang-kadang kula para Pandhawa. Mila sakmangke Yayi Prabu sampun dadosaken kejet manahipun paduka Kanjeng Yayi Prabu ing Ngamarta sakmangke sawanipun ingkang Raka Indrawati menika tartentu namung badhe papan catur netra pirembagan bab tata kaprajan lajeng sanes-sanesipun Yayi Prabu Darmakusuma. Aduh pukulun manik moyo pengayoman kula wonten ing Madyapada. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi pun Darmakusuma tadah wadana pukulun. Mastuna musidam sekaring bawana iya. Wayah ulun Puntadewa. Wonten menapa jengandika? Arawuh sengkan-sengkan pepoyan, sengkan-sengkan datan pepoyan wonten ing Praja Ngamarta menika. Wonten migatos menapa pukulun? Puntadewa wonten paring dawuh. Distun temening atasi panjenengan ulun iki dewaning para dewa. Teka keplayu saka Kayewangan Suralaya ingkang dene sakmengko disababake saka ya kuwi pokale punakawan kita. Atmajane Kakang Ismaya ya kuwi Si Bagong ingkang mutah-mutah kepengin mangerteni sapa ta sejatine Sudarmane. Sapa to sejatine wong natuwane nanging panjenengan wis paring katerangan sing gumathok lan katerangan sing lair batin, katerangan sing bener-bener pancen bener kedadian ya kuwi merga Bagong kedadian saka ayang-ayanganing Kakang Ismaya. Nanging dina sakmengko Bagong mboya percaya Bagong tetep ngeyel Kayewangan diamuk karo Si Bagong Puntadewa.
jagat diubat oleh jagat Pangestungkara. Werkudara, apa Kresna kakangku piye? Kae Bagong kae ponokawanmu. Iya. Nek ora tok elekke, mengko mundhak ngeyel bae. Wah, jaluk pamit. Kamu ngandel tidak? Oh, telek. Ndara Werkudara ngampiri aku cetha kae sek nampa pengendikan. Cetha kae mbangun miturut karo Bathara Guru ya. Tak malih wujud ora garib-garib. Ora grab-grab aja takon dosa, Prat. Bojleng iblis lanat padha jig-jigan. Ya antara Werkudara ra kirap-kirap. Weruh wujudku aja takon dosa acuthat mangsa bareng apa aran. Buta gedhe wae. Iki Brahula. Wah, Caedan. Iki sapa? Apa kowe sing nguyak karo Bathara Guru? Iya. Pancen iya kowe Werkudara arep ngopo? Wah, aku diutus Bathara Guru. Kon ngundurke karo kowe. Wah, ayo bali ora sah ganggu Bathara Guru. Wah, ak tuapuk raimu ramengot aja takon dosa. Nek kaya ngene iki lek arep ngobahke piye? Aku semelang gapite putung. Iki wis dicongkoki mpreng ya ngamuk sak isaku. Oh, waduh. Waduh. Iyalah.
ngopo to bengak-bengok. Wah. Wah. Aku sesuk nek tokon gah. Ngogah ngopo to? Wah. Ana Werkudara kisinan. Wah. Iki jane ngopo to? Arjuna wonten dawuh. Jajale pethukno kae ana ngopo? Ngestatu Dawuh. Setan. Kowe sapa? Ayo, bali yo. Aja dadi perkara, aja gawe ribut. Ana negara Ngamarta, kowe bali yo. Ayo. Bali yo. Aja kaya ngono kowe. Kowe aja kaya ngono. Nek isih gelem tak elek, kaya aja kaya ngono. Asem kowe ngenyek karo aku. Ngenyek piye to? Wah, buta liyane aku ora enek sing medeni. Halo, sawangen. Tanganku ming sak epek-epek. Anu sak ndasmu. Ayo kowe bali yo. Kowe gelem bali apa ora? Bali yo. Bali yo. Bali yo. Kowe ora gelem bali ak sepatane lumpuh selawase urip. Ora empan. Ora empan. Ora empan. Ora empan. Yalah. Ora empan. Ayo. Ayo kowe bali yo. Ora usah dadak arep ngundurke aku. Buta gedhe kok suarane cilik entute. Arang ya susah angin ngendi ngene. Ngebulan. Ayo kowe bali Raden Janaka, ngerti karo aku, ngerti wae. Keparat kowe sing wis gawe perkara karo Iwang Pikulun Manikmaya, ayo kowe yaksa gelem mundur apa ora? Ora gelem mundur aja takon dosa. Ak remo gapitmu ya nek iso. Nek iso sayang. Bojomu akeh to. Hus, aja kaya ngono. Arep imbuh meneh ora. Iki tak tembungke mumpung wong tuane ning kene. Telek kowe. Ayo kowe rasah ngono kuwi. Ayo kowe rasah nyegat karo aku. Aja takon dosa tuampek pisan mencrat mbuh dadimu. Oh putra. Para Sangarajana semono kang kamanungsan kasrapan tingkaing mungsa Arjuna ngopo mrengut ora sah akon aku neh padune ora sah akon aku neh kowe malah ngopo to malah ngrik iki padune aku kon nimbuh bojo ngono ya senengane kok ora dumeh wong eneng kene senengane kaya wis mundura kono kowe iki ngopo kula pinanggih kalian yaksa mila dalah yaksa gedhe kae nggih wah lah dalah
kok malah sajake negori kayu maoni kae. Ajeng dingge gawe gayor paling. Pun kula nesu ora sahakon kula. Kula pamitan. Ya kana kowe iki pamit dadak senane. Mboten pun ketriyen-triyen. Pun Bang tandangi dhewe. Ora mau tampek mecelat. Mudar. Lho, mudar-mudarke. Kakangne ora kok tak kene rene yaksa tak pethukne kae. Ayo. Ayo nata Ndrawati Prabu Kresna. Kowe arep ngopo? Nganti tak rewangi ngemut emik. Nggonku nyuwarake buta semene gedene. Ayo. Ora sah guyu. Dumeh tudinge pedhot kok digeguyu. Wong edan. Wong edan. Ayo badhe kandhake bapakmu. Aja takon dosa kowe. Ayo, kandhakno nek ngerti bapakku sapa. Wah, titeni ora disengeni ora badhe aja takon dosa kowe. Maresna kok guyu. Kakang Semar iki tanding ngono Kakang Semar. Lah dalah kae nyandi ya tak pethukne sing jeneng Semar. Sinuwun Ndrawati. Kakang Semar iya Kakang. Iya Kakang Semar. Lah kok kaya bahagia. Wah, sinuwun Ndrawati. Nala Garing iya Nala Garing. Kok guyu-guyu kaya bahagia. Ora Nala Garing. Aku saiki gabung dadi dolop. Sampeyan ki iso senengane ora celemungane. Ora kae lho. Ana yaksa kok sing tak gumune. Gek njipuk orden saka ngendi kae, Mas? Apa saking kepepete ora nggawa jarik nemu orden dienggo jarikan. Mongko gambare kembang-kembang. Kakang Semar enek ora kowe sing nandangi, aku isin tenan aku. Kresna ora enek harga dirine, mlayu nang kamarku ora. Bojoku ampun niku. Tak silih sik Petro iki ya anakku. Wes silih ora. Senengane ora. Metu mengko teng gandhok niku. Iya Petro, kok sik. Aku tak dituk karo anakku. Wes ora sah ora, senengane ora. Petro kurang ajar kowe. Pun mriko medal mriko. Wah, ganggu bojone wong sing ora. Niku seneng kamar mandi. Wadah ora. Ngapura Petro kebelet. Oh, kebelet ora. Wah, aneng buta gede, Pak. Pethuke kae jan-jane sapa Petro? Lah iya.
Iki sapa? Soi. Soi. Sapa kowe? Usukku maone dandanana. Bocah. Badar. Semar iki. Iya. Ora sah neka-neka, ha? Lah dak nguyak-uyak Bathara Guru barang apa ta, ha? Pamitmu. Pamitku ki ya bener. Seneng ampu kaya ngono. Badar. Ora badar antemi dhewe. Waduh, ya ki engko nek gapite nek dicabut. Tudinge wis pedhot gapite kejeron iki. Cah kurang ajar ora. Ya tak badar njaluk ngapura. Gak kesenian apa? No. Ya apik. Ya, ngene iki jan nyenengke. Lah bocah dadak Malah dadi werna-werna. Ngapura, Pak. iya. Kok iso dadi gedhe barang? Kula Dewangi Ndara Antasena. Kon metu, Den. Tangi iki wis jago klura. Wis ana sofane empuk. Slendro songo iki saja. Golek ning Pamela wingi wae. Ngopo? Iki wis jago klura. Ya tak metu, Gom. Saiki wis ora lali. Wingi tanggal 3 lali. Berujung tak isengke. Cah edan ngapura, Pak. Kula niku janjane mung kepengin ngerti sinten ta sejatose bapak kula. Lah nek arep ngerti bapakmu iki lho. Ayah sejati. Ayah jadi. Iya. Kowe aja njaluk ngapura aku, njaluk ngapura karo Manik Maya. Pukulun nyuwun pangapura pukulun. Lah susuh angin kok. Apa sampean ngerti entut? Hah? Susuhe ngendi? Kuwi suluk gecul ora. Enggak can Pukulon, aduh kula nyuwun pangapunten nggih Pukulon. Iya Bagong. Mbaya dadi ngopo waton aja kita mbaleni pakarti kita ingkang kaya mangkono. Nggih. Kula pun pinanggih kalih Bapak. Iya. Muga-muga sawise kita ketemu kelawan Sudarma kita ingkang sejati ya kuwi Kakang Ismaya, kita dadi bocah sing ngabekti lan bisa mikul dhuwur mendhem jero drajating Kakang Ismaya Bagong. Matur sembah nuwun, ulun kundur makayangan ndherekaken ngatos-atos pukul. Non, aku mulih yo. Lah ngapa? Wong kopine agak diiling kok.
Ane iki ndi perkara ya? Perkarane apa? Aku ki minggat kon Jodipati ki minggat. Ora omong bapak. Lah ngapa? Aku minggat saka Randu Gumbala, minggat saka Jodipati. Bapak ning gulaku aku ditutuki ndase. Aku tak njilih omahmu. Nggih ngapa? Gundelik. Wah, jan kempun ning sing ati-ati. Lah iya. Wis ora sasing aku tak mulih metu mburi wae. Nggih. Nek omong bapak golek Antasena ora enek. Nggih, mongko aku janjane golek ning mburi. Nggih, siap. Yo. Wis sing tenan. Nggih. Aja omong lho, Gong. Nggih, pripun. Lah yo. Aku neng mburi. Aku neng etan kamar mandi kae. Nggih. Ah, jan wis diomong iya. Tenan aja ngomongke bapak lho, Gong. Aku wedi-wedinan. Nggih. Tenan lho, Gong. Nggih. Wah, jan wis ora. Wah, Bagong edan. Syukur njukik ra dikendangi. Telek. Ampun mureng-mureng, jan ora nemetke wae. Ben. Daidan. Dadak dadi buta. Sing ngakon sapa? Penyuwunan panitia. Buta gedhe dhewe tokke. Wah, Daidan. Nganti aku nesu dikon kresna kakangku. Ngapura kok ya karang nggih gayeng-gayeng. Asem kowe. Tak kira arep dienggoke ora. Senengane sok kaya ngono kuwi. Tanganku gupak tlutuh deba kabeh. Pun dilapi. Ngapunten kok ya karang nggih gayeng-gayeng. Wis sak gelemmu ngono. Truk. Lho. Gong. Kae kok Bagong jere aku ya. Karene wae tro ngogek kae maliyane Bagong wah jan. Iki Bagonge kok ngendi ya wah jan wis ora. Malah arep dipoto ora. Masalah iki sapa kowe? Wonten dawuh. Kek Badar lakone wis rampung. Nggih, ngestaken dawuh. Limbo. Iki sapa iki? Bojoku. Oh, mula kok nguyuh kok ndadak. Nyolong pethek senengane ora. Tak rungake saka njaba kok. Malah digesah aku. Ngapura, kowe iki wis tak omongi kon nguyuh ngadeg, isih wae nguyuh ndadak. Ngapunten Mas. Oh, ngapunten. Layak guru-guru anyepe ora sebane. Wis ngapura to. Lah iya. Iki benahe iki sing bener iki. Senengane kok kaya ngono wae iki ngrusak kayangan. Mobilmu arep go nyandi? Arep metu kae. Oh. Wis man sak geleme kodhok arep kepiyake. Lah iya. Wonten dawuh, Mas. Wah, suaramu kowe takon mangan rujak sandal ya tok pangan. Mboten wingi nika rujak maoni. Wah, layak luwih gedhe. Wis gek Badar lakone wis rampung. Nggih, Mas. Matur nuwun. Nyuwun ngapunten kathah kekirangan. Heeh.